Iku Quran anggo jelek manusa seperti falaula in kuntum khairam madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih mau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem memang Allah nggih nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggih kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya lebih swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Gue ibadah ratusan tahun mau kepingin lebih swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat bojo kula elek. Kelonane ra enak kan. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam mbek ulama. Contohnya Kiai ini Anan Mustafa susah. Ini gus susah tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nanti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun bro. Pasti kalau sufi itu apa Anan Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyoroi. Ya kapan nama tak dua Mustafa. Aduh mata nawang. Ini min asratis sa'an wah. Alamat ya pak? Apa? Naruhan sebeling, ini beling pantas dulu. Jadi sepen pangeran jura kalem rahmate mesti tenangnya kak bobo sing gua tak laporno sebetulnya apa Gusti di sumur suka ge boten kiai ge boten wis pokoke kiai cilik uloro tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh lara-larane kiai cilik tetep kudu saleh rezeki rapati lancar semua dadi kiai gede wae enak rezekine akeh tapi ning donya mbon akhirat sing bejo wali-wali ini. Kalau nu jeeling dawuh bapak, termasuk dawuh bapak paling saya kenang tuh gini. Kalau jeeling betul, hak cukup mana bentuk wali zaman akhir, wali bahasa Indonesia maksudnya, bukan wali bahasa Arab. Paling jadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekei duit terus wes. Untungnya apa Islam? Tapi nak kita jadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu. Dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karapati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol limo sing. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Artinya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu di syariat. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbak saya memang misanan sama mbak saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar.
Pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan gue gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template sak juta 2 juta. Nek menurut syafaat iki sebab swarga sak juta jaluk swarga. Mana aneh. Aslinya medhit sak juta kok gue bayar apa? Tapi ya lumayan seneng kiai tapi ya serah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai cara ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama agak kamu pikir. Ya eling-eling. Jadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i kalau ulama tidak wali maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syaikhul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan enggak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umatnya darani salate ning Mekah ngono iso dadi wali. Wah rugen itu tak kok pinggir segoro. Terus klunak jupuk tegesan terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wae aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang kritis. Nah nanti biar reaksinya macam-macam. Iku dulu orang ngutot apa jen wali, wali kok meneng parang. Tapi nak jadi sing percaya, wah Nabi Khidir kan senane pikir skoro, semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Dia gua anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang kritis, misalnya Mustafa milihnya parang kritis, roh wong buka aurat dikandani. Niki hisapnya berat diklambeni lah, diklambeni, diwarai cara ibadah. Syukur-syukur belum diwayo urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apa? Pokoknya intinya ulama aku apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetap rakasil, bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh wis. Mengen kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman ihya. Syukuran kepengin sanad saking jenengan. Kula tak mau ihya teng ngarep jenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Pelosok juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepengin kula untuk sanad ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi mbah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane mbah yo masyaallah mubarak. Baros ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab kita, memang maksudnya wali ya. Kok Syaikhul Qadir Jilani wali mang ulama betul, beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Iku termasuk nahwu. Memang Syekh Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari mangan pitik mulai. Wah iku. Entuk dia 20.000 terus mulai ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakipan wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dek salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Disele musuh. Ayo fa'ala yufa'ilu tafila. Nah afala yufilu. Alan sawo celing itu. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya ana betina ruame. Faroha yufarihu tafrihan ngono betina.
Pas repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhaf. Ngos mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kan mau coba lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khafu harfil illat, mergo partainya mangkus. Ini sangka irtada yartaddu berarti macamnya lam yartadda, perkarane mudo. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartaddu ono lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nek doane tak tampa sorokan. Nak kepen isen ayo. Eksklusif of channel YouTube-nya Mairo ABL. Kepen alim mau kepen isen. Lah biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isen aja. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isen. Wisan Mas, biasa khutbah pah-pah, jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cili-cili wae sorokan mbak aku. Bocah ali aja. Salah yo pantes. Yo tahu kalau parani kiai wis Gus ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten namun Gus. Nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Matane wong tenan. Tapi kalau nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratnya iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja nih ngaji sing top muridé sing maca. Lah anak wani yo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso kono guri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hada kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rodok mangkel bocah iki piye karo. Dene pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min Fatah Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca itu apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkibe, pancen kowe kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lelukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerson nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, nak tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bermulai nyate klatak, alhamdulillah berngaji. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah berngaji deh, pokoknya ngaji nih Gus Pak enak. Lah yang nerang nopo, gak perlu, gak perlu iki lor kamane. Aduh, murid tau dong ini. Agar kon nerang wong liya seribet tak kayak file. Takok barang.
Ayo kelakuanmu ngono to. Enggak kelakuanmu ngono to. Milih nerangno apa milih ngekeki file? Repot. Jadi saya itu kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu salah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak. Sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dane yo senenge aku kowe hafal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong tersinggung to. Kita ya do santai. Gak harga diri. Malah niku kula gojol gak haram karena wis digojol ora harga diri ya santai. Saking apik atine menawa dadi gak gampang gelo. Qol bin Salim wae. Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya san rakib rofa kok Mbah Mun rofa, sana sob Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak aku misalnya bengi buat rakib rofa kok Mbah Mun mau jer, berarti tekem cek kuali. Rofa kok menculati jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu, mana nih wong min iku dari kan kacake yo kakean dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan. Dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, aku udah golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng kobra. Oh, wong ijazah ini kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dene pede wae nyekel ngobat to. Dene kan ora kepikiran nek iki beracun wong dene kitabe obat. Nek hayatun iku obat cekel dicokot wis takobal wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Ya salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo nak ngaji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinan itu. Eksklusif of channel. Boleh isin yo haram. ABL. Sarau. Semari perkara tok wis. Malah ras. Kau usah jeneng yo. Wis ngaji ngene wae wis gajarane kelas B kan masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten ibadahe pinten swidak taun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh dasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin murid-murid agamane pengiran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah iki tafakkur sa'atin khairun
min ibadati sitina sana. Padahal saat mana nih rasa jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saat ini sak jam iku keliru. Wong dhisik ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam sama dengan situna daqiqah berapa? 60 ora ono Nabi dadi saat itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak-sak. Iku tipe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku, amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fine akeh. Tambah ulama iku maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku apa? Maklar, tapi ya lumayan maksudnya lumayan itu rame-rame Islam, tapi serah ulama, malah penampilan barang dipikir. Mohon terus nanya, ya nabi sorokan gak apa-apa, tak buka. Oh jauh ben gus-gus sing nom-nom ya, sing tua wis keliwat itu. Nah tak kok ikut alim bi, gak sungkan gus bahas ini iso cuma adab. Ya tak lari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab gus bahas. Jadi kesane ora karena bodoh tapi apa? Adab. Ya semono ae tak koyo wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasulu lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bi mudawamati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumentep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadal qadri hasil ikilah kadari mutawak kifun niku kandhek ala ma'rifati ngatasé ma'rifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halikaya apa ya tamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong bikal ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi. Iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkul limauhu min saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu. Dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Jadi wali udah ulama. Jadi wali sing kau ulama, udah jadi wali sing jalur bahasa Indonesia, pernah wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus nus, ambil neng gunung dihen. Kau milah jadi gunung itu loh, milah sini ke Segoro. Gampang di, cara mau populer orang kan jadi wali. Kon keluyar Segoro apa neng gunung, gampang di, nani daerah kene gampang di. Gunung, gak gampang di, mau menyolongi pelem malah jadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, Trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen wahdatil wujud, macam-macam. Nah ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Jika orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud di misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini cah nakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fawwah la yaghfiru wallahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus.
utawa muni jancuk kowe malah apik. Channel YouTube Humairo ABL. Kakeane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dalladhi ta'ala alayya alla aghfiru dzunuba. Man dalladhi ta'ala alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karpe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Ruhin Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cantomi saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mendingan itu, cok wong kok fase kayak ngono, ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman agamanya. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzati bi, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku, men Islam sing sok ekstrem-ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, ngger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Lah iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua sedikit ya. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedintek Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barang wedhusne ora masalah. Kok nanti ketemu mufti teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho, sak dia kan wedhusne. Tapi teng Korea aku sak Muhammad nopo. Guyon. Wis gak apa-apa ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo. Swarga sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngono wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu-ibu ngaji to apa pokoknya metu. Jadi Allah itu enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, enggak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsa wa alima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al-amani, tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lape ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal di swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klata sebariku kancanan tukar-tukaran nomor, damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit-amit nanti murid gue amit-amit nanti Yesus ngaji sabar, wong di murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu lah diskusi cocokan makna, mau gus makna nih, orang tahu. Akhir diskusi gue mesti tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Orang tahu aku keterucut roh, mau gus makna nih apa? Perkara apa? Gak ada takut. Lagi makro mana dewi. Allah karim ya Allah ya Allah. Amit-amit nanti. Tapi ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan wis.
Kulo di guru Mbah Mun sabar, di bapak kulo nggih sabar, ibu kulo ngrumat santri nggih sabar, mbah kulo riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kulo dadi kiai rumusé sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ra borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra panganan bener. Pertama yo kecewa kan sik model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino sesuai ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira Allah nyifati Allah sepihak nuruti emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah. Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Lan kok kula maksudna sampean yo rawani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhirnya ngiyai ning Korea, ning Papua, ini tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, nanti sing diarani ma'rifatullah isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kemikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa? Salah. Ya sudah, nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna, sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah. Ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadisi. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh faminha wa wasra. Mun kula terangno nggih. Niki termasuk ayat-ayat utai dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ampun matur. Kula wingi ampun matur dados saapi-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Jadi mau misalnya dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ono egois, yaiku niat nang mati atau setiap saat mati nang lebu napa. Ya wis ya apik ya saleh, piye-piye kepen bus warga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong abid itu swidak tahun. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pelayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola tinggal madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen terus daftare sakmene nek ora daftar ora oleh sekolah. Ben aneh. Tapi nek ono zaman ngono wis ben-benan kiamat nang. Tapi ajane kudune ra ngono. Maksudnya nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana no. Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakek aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakek aturan, kok dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin. Nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakek peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek carane agama. Nek cukuman gedeng kiai-kiai sing ra jelas, ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Lah misale kepengen belajar tafsir kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Kowe ra sido ngaji tafsir aku. Mergo dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar pas ora sadar ora ngaji nes, ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin ya kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine sak kobre iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa, wape takok hukumnya ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Padahal kiai kula sering teng pasar, sering didek wong, Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mek ngadeg-ngadeg takok. Jukula niku iku Gus. Sing lanang anak mantu kula wis minggat suwi. Jarene si megat. Iki jare anak kula megat jare wong dereng hukume piye? Hukume takokno sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga
Kita tahu kalau bolak-balik tanglet itu yang yes biasa lah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaimnya sing wedok wis dipegat, klaimnya sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja atolak iku wilayah zaud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal, zaman akhir wong lanang akeh sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas sundrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra muleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terusé iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sighot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang lu jenenge mikir, mana ulama itu mesti wali karena dia sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rabi, suruh wong men rabi. Kalau ditonggo tak takoki rabi ping 7 padahal biasa. Iku jadi dhisik rabi dhisik ku penak kode mudin, kok ana pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Lah nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalung ora pati ana contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Nak bingung terus kadang luka boning dira jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya jadi Mbah Mun kok ana IP Pak niki santri kula nggih boten sama taklek nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Lain nak rai-rai wis bladus ngono. Pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Dadi iku wis dianggep pemanasan wah. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terangno nggih kula pancen fanatik fikih. Kula niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab sing paling kula pakai pegangan ya tentu Muin ya. Muin sing disarai Tarshihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad As-Segaf Abdur Alawi ya Ahmad bin Alawi niku pokoknya murid konco akrabe sing aran ya Anatul Talibin terus kula nu gadah sarahmu ini kalih ya Anatul Talibin kalian Tarshihul Mustafid sami-sami dikarang Habib niku detail sekali beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya wayu benom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang nglepas iku ora wani, mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Ya biasanya ku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa. Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi pun boten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai wae ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk paling kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirabi wong rai ngono kok gelem misale jadine boten ngoten mesti gitu sembako nang lanang mblu wadus nang ndi susu nah kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayah zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masih ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya abot siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lali lah aku eling kenangan kok kurang ajar tapi. Butuhe mau eksklusif of channel YouTube Kumairo ABL. Tapi tetep ora diurusi wis katut babon. Wah, serepot ngene wis.
Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne mbok ambek mertuane sono kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan asem niki kula. Musuh iku terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok to balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus. Pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke donya ben mlaku ngono, repot. Wah, repot sama ngono wis repot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, mulane cara kula kowe ora usah takok hukume terus piye, ora usah takok kowe takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula bahwa anut Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa napa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklek kan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau, latihan omah-omah iku aki-aki terus santri iku nak latihan omah-omah kok tiba bojone terus ilang golek kancane bola ini kadang-kadang ngelangkai jumlah wah jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo ilang mergo wis memenuhi. Yo, biasane Jawa cung yo nggih. Dadi naib yo pinter naib yo tangan-tangan pinter. Ngono kan penting ngarepe kiai ini nurut kan kiai mulai ayo waca. Aku lagi ayo wah. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bae kesnane mikir. Sayyid Alawi niku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia apa? Di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana lah itu. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur soya-waya wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di damel kata. Lalu kalau matur nuwun bagi kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal muallaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung fatadharuha kal muallaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lane waduh. Dadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtum nisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul lita tadu wa mayfal dalika faqad dolama nafsa terus wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Neng bab tolak aku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku belok iku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam iku bela mati-matian. Maksudnya mati-matian iku tenanan, maksudnya mati-matian. Ini basa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran apa sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tatu. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa.
Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing semacam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya muk siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki do ngel-ngel wong padha mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya semacam-macam. Lho nak sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho kita warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora tau kayak eskabar aku dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, koyok ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mek sing pertama. Tobo lali mek sing elek, mek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalmala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknanya tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Maknanya Allah duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Maknanya Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan muk loro tok urip. Fa'imsakum bima'ruf atau tasrihum sing jelas kena rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Eksklusif. Mana nggak ana wong hubungan suami istri rapati bener mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mencen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mung loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Wong lahir kok padha surupe. Rabi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa saking dukane iku fatadzaruha kal muallaqah. Kejogeman wong wedok mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutalaqah. Kok diarani keceluk di bojo yo nyatane ra krumat. Diarani mutalaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal muallaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Mariopo, Waqiah bin Mariopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh ra tau ngaji kan kok jimat. Ayo takokno wong saleh sak donya, nek ora Quran kok jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ora tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ora tahu. Beda mek ulama maca fatadzaruha kal muallaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke masjid ibadah nang bus warga. Nah, mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam, hitung wae 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Nah, tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil qiyamah kula gelo. Bahaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa.
Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Ojo geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya ojo dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna dirarol. Tak kowe ojo geman imsak secara diror. Allah duka malih tadi sampai wala tatakhiru ayatillahi husna. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Ojo mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kalmual. Lah iku sing di. Jadi jelas ya cara kula. Tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek neh kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila wa at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong ya semua atene wong tenan amit-amit tenan. Man kula nu anggere ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin. Mesti tak jak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya kan yang ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ku ulama. Nah, IP sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku disebut ulama, mergo serah kelakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya dadi ben sampean ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawji makana zawji wa ataitum ikhdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmalako. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak itu ya keliru lah. Jenenge tukaran itu kan bagian dari kehidupan, no? Iku terus wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran niku bagus, apa? Bagus. Nah, sing kowe delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus, takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa, apa? Jadi urip akhirnya happy, no? Jadi kayak ning pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Dibang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya yo sadar. Wah semane bojoku, tak amuk malah mirip pinter tenan cek iku. Wis ngerti damu ora enak. Mirip. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem lah kakek ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng iku ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-mu roh kowe ora seneng. Apa meneh mertuamu kiye dinge bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono iku bedeng sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Nganti kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada bang. Wis gedhe iki wis matane wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono iku padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iku pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fapasu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai. Ape cerai wijik mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fapasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemune kan langsung bentrok. Roh raine iku podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mergo nak ketemu terus dawuh pangeran yurida islaha wa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Yuwafiqillahu bainakum pasti ada jalan keluarnya. Mane kena lagi nang dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo
Yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah mau ketemu Ali. Wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lho coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning dira roh. Pokoke tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge lagi wis bener iku caraku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah aku ya mau ketemu wong. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah. Pacaran kan lucu kan? Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran ayo kita ketemu ayo. Ya jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah krungu musibah seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Kena apa pikirannya ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid piro swidak. Wong abid itu mangkel lho pancen kadang. Tapi yo saleh, mangkeli yo dosa kowe wong saleh kok mangkeli. Tapi kadang mangkel. Wong sering disowani tiyang saleh. Dualail penggane itikaf, nek rong wedok merem wis saleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Tapi kula gak kuat tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula Gus. Kuwabeh sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ora iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku mlebu mek rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus, Eksklusif of channel YouTube Kandakno Humairo niku. ABL. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid tem karek gitu di guru. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Nek jenengan sing ngandani kan nurut. Badri mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tuh kono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene Jung. Nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorok. Ruangsa aku ora arang-arang bingung ya. Aduh matane wong iki. Ngono main dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakit ya. Wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe, adol telo dhewe mung murid-murid madrasah anak sore. Di tanah sithik diwakaf nang madrasah. Lah jong letemu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora kembarno wis. Ora perlu dihormati wis. Penting aja coba. Karena tadi egoisnya.